Waalaikumsalam. Geser. Geser ini Rono. Orang perintah era jelas kok. Pak Pepin. Seger. Kok nganggung koyok? Oh untu ya. Loro untu kok mangan kacang? Aduh. Aduh iya wali. Loro delay. Yu, kok tempe karo tahu tok to? Gedange ra ono. Gedang ono, tapi jek mentah. Tapi ya gampang tak gorengke, tapi ya sing pendek apa sing dawa? Positif kena sing dimasukin kanku. Gedang. Lah iya gedangku. Sing dawa. Sing putih apa sing ireng? Emang ono gedang putih karo gedang ireng? Nggonmu sing ireng ya? Ndak aku putih, perawatan. Nggonmu? Kon aku ora ngerti rong tau nonton. Aku gila ya nonton dhewe. Ya wes, sing putih. Oh. Sing lokal apa sing impor? Kena aku meneh. Aku lokal. Gedang lho, Lek. Lah ya gedangku. Sing lokal wae, cinta produk dalam negeri. Sing lokal. Yakin. Sing lembek apa sing atos? Oh. Nggonku meneh. Gunanmu kan atos. Tapi gepeng. Wis, kayaknya enak sing atos. Ya memang pancen enak sing atos to ya. Sing wangi apa sing prengus? Emang ono gedang prengus? Nggonmu prengus ya? Nggonku lah Pak Babin setang mambu ndak aku lho. Nggonmu ya mambu ya? Enggak, ngono aku mambu sengok. Sing aran Bayu. Emang wis tau ngambung gedang? Iya pernah lah. Sopo sing ora tau ngambu gedang? Nan. Ini naik bengi kok saya kira tau ngetok tuh ngetok-ngetok mau pas rondo tuh kok naik orang rondo rata tau ngetok meneh saya kira gue ini cupu kira ngomongin saya dulu ya mulanya gue ini udah rapi ya kira kekantem pikir iya itu terus aku yang biar meneh terus rata tau metu bengi yuk gue bengi metu dulan-dulan gak boleh ayo nunggu bengi ya raisa tuh bro gue bengi malam Jumat tuh. Nah terus naik malam Jumat ki ngopo? Tahlilan. Loh, malam Jumat yo sunah Rasul nggauli bojoku. Ya ora, Pak. Yo nek ra malam Setu, malam Minggu wis. Yo. Halah, saya nek malam Setu apa malam Minggu, tambah ra iso. Lah ngopo? Lah yen malam Jumat ki kan sunah nggauli istri. Terus lah yen malam Setu karo malam Minggu kuwi bagiku wajib kok nggauli istriku. Aku juga rada mari ku untukku krungu wawaanmu iki. Le, wong jenengan niku lara kaya drama. Lah piye iso? Lah sing lara untune sing dikoyok pipine. Ayo sing bener wae. Anak sing dikoyok untune ya keselek aku le mangan no. Ya sekali-sekali nopo? Apa? Kene nek rasa pedes-pedese kaya mangan iki lho. Nyelkit ngono sih. Ya mulane, Cep. Gue kintang bojo. Yo, bojo piye? Aku wis berusaha tapi ra ono sing nyantol. Boleh sing mending aku. Bola bali pacaran ning yo ming kandas kabeh. Walah, iki jebule calur do jomblo yo. Jane ngene, Lur. Jomblo kuwi ana beberapa tipe sing iso dipelajari jane. Yo nek aku apal, Mas. Wong wis 17 tahun dinas, dadi tak gantekke tipe-tipe jomblo kuwi mau. Wah, welok kuwi. Tenan. Sing pertama kuwi tipene jenenge jomblo sejati. Jomblo sejati kaya kowe, Cep. Dadi urung tau pacaran, urung tau mengenal cinta, ngerti ning nongkrong wae kowe. Mulane uripmu saiki mulai ditoto. Ora lagi kuat. Wah, cah kelas motore anyar. Ayo jelas kan ranyar seminggu pisan awakku iso masuk angin. Wis jane elok tenan. Ning sing hati-hati, Mas. Motor saiki akeh do ilang, li parkir sing temen. Tenang no pikir Pak Babin, ilang yo tuku meneh kae lho, kuncine tak kandelke. Yo to pas wong tipis wae kowe iki lho. Yo aja ngono, Bro. Dicabut lah kuncine. Tenang no pikir, kala yo ketok spione kok kene kae lho, kae lho. Wes lah harus bahas motor terus. Terus sik mau wae Pak Babin. Lanjut yang kedua. Oh iya, ha sing kedua iki. Kaya kowe, Bro. Jenenge jomblo error. Ketok error. Ketok banget saka wajah ya, Pak. Jomblo error kuwi wis bola-bali pacaran ning ora tau nyambung.
mulane dadi wong iku kudu iso nrimo kekurangane pasanganmu. Ya ngose. Ha iki jajarku ya jomblo ya, Pak. Wah, beda. Aku yen golek cewek tok, ayu, sugih, pinter, rambutnya dawa, putih, raine glowing, pokoke sing tumpakane bunder-bunder ngono kae. Wes, pokoke sing apik-apik iku cocok dadi bojoku. Kuwi. Pak Babin. Ya. Betul kecrek mboten? Gorgol. Heeh. Nggowo, Pak, nggowo. Blorgol lambene iki lho. Wong nek ngombene oli tap-tapan ngono kuwi. Rumane lunyu. Wah, malah salah kene suwe-suwe. Kumpul karo wong kere-kere kaya kowe ngene iki ra kelas. Wong sing angel dijak maju, ngerti ra? Alu ngosek mendingan. Astagfirullahaladzim. Motorku ilang. Eh, ngapa? Motorku ilang gila garis sepian ini. Wah. Ya wis. Ayo tak terkeng ya laporan polisi. Lek. Doa kita terkabul. Action. Ngomongin kurang mengarep. Roll and action. Oh, singoka. Alah, ulangi. Action. Iya, pancen enak sing atas to ya. aduh lupa. Wangi apa sing prengus? Wangi apa prengus? Roll and action. Saiki oke motor ilang. Lah kok iso? Ya para pemirsa netizen yang budiman, hari ini saya Maesa Cepi, rekan saya Kami Belak Kiri dan saya Gapu Asia. Hari ini kita kolaps dengan Pak Babin ya. Dino iki Mas Tony dan kawan-kawan sing rawuh ning Purworejo. Sesuk gantian Pak Babin karo kanca-kanca sing sowan ning Solo. Diaturi. Tetap kita undang. Dan nanti ini proses kita hari ini akan tayang kapan? Yo sedina rong dina, Mas. Yo wes, cakep. Oke.